Selamat pagi anak-anak. Selamat pagi Pak Guru. Aku mau datang anakku. Si Michael sekolah di sini. Bisa tak? Ya enggak bisa, Cek. Wong bangku wis kapan loe. Loh, kalau soal bangku gampang. Ini wis tak bawain bangku dari rumah. Pak Guru, kantor imigrasi depan sekolah kita ini kok malah bikin macet ya? Lah kalau pagi memang banyak orang ngantri bikin paspor, Cek. Itu udah dijual dah kantornya. Kalau mau tak beli. Ini lho, Cek. Itu kantor punya pemerintah, Cek. Lah iya, tanya no ke pemerintah. Piro gawe? Sik ya, Cek. Tanya no pemerintah sik ya. Halo, Pak Guru. Halo, Cek. Pak Guru, sebenarnya ya, si Michael enggak masuk sekolah hari ini. Soalnya mau ke dokter. Mau imunisasi. Loh, kan bisa nanti sore, Cek, imunisasi ya. Pak Guru, ya apa sih? Dokter si Michael ada di Jepang sih. Sekarang loh, kita harus di bandara, mau budal. Oh iya, saya lali ya, Cek. Halo Pak Guru. Halo Cece. Katanya anak-anak sekolah mau pergi ke taman safari Pasuruan ya. Iya Cece. Aku malas ke taman si Michael. Jauh eh. Kalau taman safarinya tak undang ke rumah gitu, bisa nggak? Ya bawa-bawa bayi gajah sama singa apa beruang gitu loh. Bagus eh. Bisa kok Cece. Ini kandangnya udah sudah dipeteli kok. Katanya ya mau dipindah di rumahnya sampean. Masuk Pak Guru. Pak Guru. Iya Cece. Pak Guru pernah nggak ke Amerika? Bagus loh di sana. Ya nggak pernah Cece. Loh, apa Pak Guru? Pak Guru miskin ta? Aku gak miskin, Oce. Aku cuma fakir. Gawat ya, gawat. Apa mana le, atik gawat-gawat balang. Iku lo, ini kan jali ono kabel 2019 ke ono maneh dikumandangkan azan. Hoak iku culo. Ojo gampang kan pengaruh ambil hoak. Dicek disik, ngelopo gak. Loh, aku ngomong gini iki soalnya wis mulai ono tanda-tandae. Tanda-tanda ya apa maksudmu culo? Aku mau ngerti caiki nang musola. Speaker, pokoke kabeh peralatan sound system dicopot kabeh ambek caiki. Lah iki engko lek adan terus ya apa? Kan malah gak banten adane. Mosok culo. Temenan iku aku ya. Waduh, gawat temenan lek ngono. Lah iya mangane. Iki engko malah awake dhewe gak kelungu adan. Lah iku awale speakere dicopot, cek adane gak kelungu. Terus maling ngono, iso-iso gak ono adan maneh. Iya, betul. Ngono ya maksudku. Yo wes, mari kita ke TKP. Nang musola yo. Yo nang di mana? Ayo budal. Caikin, hentikan perbuatan keji sampean itu. Perbuatan keji apa, Rek? Sampean telah mencopot speaker dan sound system musola. Loh iya, betul iku. Pasti sampean punya rencana ben gak kelungu mana ada nang kene sih. Wah, salah lah iku, Rek. Gak ngono, Rek. Banyak alasan caikin ini. Ayo, balikno speakere, Cak. Gak pasang mana, Cak? Gak antik kesuwen. Sabar, sabar. Ini ujian, Rek. Sik, Rek, tak jelas kok dhisik. Jelas no apa mana, Cak? Sik ta lah, awake peno kabeh iki aja bisa gurus ngono ta. Iki ngono speaker sound system musola tak copot atene tak ganti sing luwih bois, Rek. Tak ganti 60.000 watt. Dadi engko suara adane ku luwih banter. Ben akeh sing jamaah nang musola iki, Rek. Lagian kon iku protes, protes soal adzan. Lek krungu adzan yo gak pernah melok jamaah budal nang masjid atau musola ngono lho. Sik, Cak. Sound system 60.000 watt iku suarane ya apa? Ayo, sapa mau? Sing ngomong gak ono maneh adan. Ayo ndang maju kene. Awak lho. Ndang maju. Lah, lah. Kok aku sih yo? Wes, gak ate kesuwen. Maju kene. Ayo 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 rek dipilih dipilih wayahe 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 klambi anyar. Wayahe THR kae rek paling cocok ya jual baju baru buat lebaran. Mesti laris rek. Ayo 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 wayahe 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 klambi anyar. Wah, cocok iki culo klambi anyar untuk lebaran. Tapi kan gak kudu itu klambi anyar ya. Tak ada pun tak apa-apa. Masih ada baju yang lama. Yo, lek jande klambi anyar yo gak mau crek, mosok lebaran klambine lawas. Yo sak kalep lho, Cak. Ate tuku klambi anyar kagak pembeli adalah tiyang kaselan. Sing bener iku pembeli adalah raja. Mas, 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 iki lha apa sih? Dialog sing ini kok dibaleni maneh? Dadi opo iki, Rek? Iki tuku kagak. Pi lho iki, Cak, logone klambine. 150.000, Rek. Mbok, lalange, Cak. Loh, iki ngono wis diskon rek. 40% ditambah 20% dikurangi 30% ditambah 10% dibagi 40% dikurangi 60%. Angel ya, Cak, gitu nih. Lek lebaran ini kian jen kudu ono diskon-diskonane ngono rek. Ben menarik. Tapi sik lalang ngono, Cak.
Apalah artinya larang kalau sudah THR-an. Ayo wis, jangan dituku rek. Bingung aku cak, ate tuku tak gak. Hei tuh lo, aja menengah ya kan. Gaji buta. Lah THR ku gulung cawe lo ya. Isok ku cuma ngaplo. Loh rek, apa ini? Aku mau kumpul, aku ngaplo. Masa yuk gak ngerti sama Mas Dafa. Itu lah wis dinasih aku itu lagi bakul klambi. Wis, ayo ndang podo tuku rek. Wayahe, wayahe, wayahe tuku klambi anyar. Yo entah iki, duitku aku cak. Ono gak cak klambi sing cocok sama aku. Iki Mas Dafa, cocok gawe sampean. Ya iku lah model lawas cak. Sing kaya Alan Walker cak. Ono gak sing ono kudunge iku lho. Sing gawe kudung iku ibu-ibu pengajian, Mas. Lek Alan Walker iku jenenge Budi. Iki lho aku ya ono kok Budi Alan Walker. Wes, apik ya cak. Lek sing model baju piyama ono gak cak gawe turu cak. Ono rek, iki lho. Ayo nanti kene. Lek sing klambi gawe olahraga ono gak cak? Lek olahraga ya gak ono, Mas. Sik ta. Sampai ini saja aku tuku sing model ya opo sih? Gak mau kok bulet ae. Heh, aku cuma takut kok kok cak. Iki aku akeh bayar zakat. Ayo rek, ojo ngaku ning kene. Ayo bayar zakat ae. Walah, wayahe, wayahe, wayahe ngaplo. Wayahe, wayahe, wayahe jajan liburan rek. Liburan ngene iki paling enak kuliner rek. Lah lek kuliner khas Surabaya yo paling tepat mangan rujak cingur rek. Ayo rek, wayahe, wayahe, wayahe rujak cingur. Weh, ono arek-arek boys. Wah, enak iki yo, ono rujak cingur. Kuliner khas Surabaya. Wah, gelem aku rek rujak cingur. Woi, iya lek, enak iki lek. Alep rujak cingur ta lek. Yo jelem gas lek. Hehe, aku gelem rek. Tapi sing gak pedes yo. Ya wes cak, bungkus telu cak. Bungkus telu ya rek. Iyo cak, legone. Sik, tak ulekno dhisik rek, rujak e. Iyo cak. Iyo legone pel bungkus. Piro yo, regane sak bungkus? Mbu, gak ngerti, tak takoni legane gak dijawab. Hati-hati yo, saiki lagi musim walung makan jebakan Batman. Walung makan jebakan Batman. Walung kaki lima pinggil embong, tapi legane lalang koyo restoran nang mall. Iyo yo, hati-hati yo. Masa sih? Nang Surabaya kok ana rujak cingur lalang? Kalek, awake dhewe gak oleh seudon. Nah, wis siap iki nek rujak cingure. Bungkus telu ya. Iya, Cak. Lek bungkus telu. Lek bungkus telu ya 180.000 rek. Per bungkus 20.000 rek. Salah, Cak. Nemen, Cak. Lek golek bati aja akeh-akeh, Cak. Duso, Cak. Gak salah, Kak, Cak. Loh, ket biyen sejak zaman Marima sampai ale-ale aku dodolan rujak cingur. Regane wis 20.000 rek. Lek gak duwe-duwe ya gak usah tuku rek. Iki rujak cingur viral, rujak spesial. Astagfirullah, sombong elek, bakal rujak cingur iki? Iya, rujak cingur iki kalangan ae, kalangan gak umum. Emangnya sing marakno, larang iku opo ne sih, Cak? Lah, jare mau kan rujak cingure njaluk dibungkus. Sing marakno larang ku ya bungkuse rek. Rujak cingur ku iki dibungkus gawe tupperware. Lah, lek iki jenenge gak bakal rujak cingur, Cak, bakal tupperware. Yo kan sambil menyelam makan rempeyek rek. Dibungkus kertas gak iso ta, Cak? Gak iso rek. Mohon maaf, tidak melayani pakai bungkus yang lain. Lek gak dibungkus, regane piro, Cak? Lek gak dibungkus ya regane 10.000 rek. Ya wes, lek ngono, mangan kene aja. Ora dibungkus. Lek ngono ayo ndang padha mangan rek. Oh, gak duwe duit ae kok kakean gaya tuku rujak cingur viral. Entok niki. Niki. Nyo. Loh, Cak Ipin. Apa awak tulis sampean, Cak? Astagfirullahaladzim. Kok enggak kabeh, Cak? Aku mari gelut, rek. Arek Surabaya wani. Aku dikeroyok begal rek. Sing begal iku kabeh wong telu, tapi aku gak wedi, tetep tak lawan. Begale mlayu kabeh tak hajar. Tapi raiku ya bengkak kabeh rek nek bogem. Wus, suang lek. Saiki ternyata jagoan. Loh, ya apa sih rek? Arek Surabaya kok dilawan. Sat, sat, sat. Kabeh. Boys, Cak, selela pembelani. Finalkan yo, finalkan. Biar semua netizen tahu. Jadi terkenal aku lawan rek. Anak apa iki rek? Kok kemeriuk suarane? Iki lo Mas Dafa, Cak Ipin. Ternyata jagoan silat. Iya, Lek. Lo entai kula ini sampai bengkak kabeh akibat pertarungan sengit melawan pala begal. Kuwen delek, Cak Ipin. Ya apa maneh, Rek? Aku kok. Sek coba tak tonton Dilek. Ola, Rek. Nah, iki sing meneh mari operasi plastik, Rek. Wah, wali iki Mas Dafa malah menyebal hoax. Sing genah Mas Dafa, lek operasi plastik iku mestine malah dadi ganteng. Iki lo tambah welek. Hati-hati Mas Dafa, ini bukti nilai aku mari operasi plastik. Sampean jangan asal ngomong Mas Dafa. Tante enane, sing teliti ta rek. Itu loh, nang bon-bonane Cak Ipin. Anak lo gue, aku wa. Loh, iya lek,
mati ae Mas Dava iki. Nice angel Mas Dava iki. Pembelantas hoax ternyata. Finalkan yo, finalkan. Wes, ngaku ae cak. Sampean gak usah isin. Ojo menebar hoax di tengah musibah surat mi. Tsunami. Iyo maksudku iku rek. Wes, ayo ndang aku cak. Iyo rek, sepurane yo rek. Saya Cak Ikin minta maaf kepada para netizen sekalian karena telah menebar hoax habis gelut. Saya bohong, sebenarnya saya habis operasi plastik. Sepurane yo rek, semua ini karena bisikan setan. Mangkane ta cak, ojo percaya ambek setan. Wes tak sepuro kok cak, aku yo wes ngerti sampean gak salah, iku pasti salah setan. Suwun yo rek, wes ditampa permintaan maafku. Se cak, sampean operasi plastik kok iso ana logo aku nang gonggongan. Iku ceritane yo apa cak? Aku operasi plastik, tapi ben bayarin murah, aku nggo plastik dhewe teko omah. Nah, iki sik sisa botol plastike.